manut paugeran kudune sing dadi ratu anggar yo pisan kasus iki kok wis dilaporne iku. Gomi iki niket gomi iki. Lho, napa dibalane? Adek niket weh dilenyar iki. Hah? Ngadu karo Bambang Wisandri. Ya pancen dasar kepala napa. Wadayudana kowe ngasuwanane Pendhapa Agung Negara Ngastina. Para kaki babarno ana wigati apa Wisandri. Yektine waleh-waleh apa? Anggonku suwan ana ngarsamu Wadayudana iki yektine. Mung nuruti apa kang dadi pandhriting para kawula Ngastina, tangise para kawula ing negara Ngastina iki. Sing rina wengi rumangsa kasiksa batine merga ora ana tandha tandane para pangarsa praja anggene ngayomi marang sagung para kawula dasih. Ing atase para kawula nandhang karuna larangi sandhak lawan buga parandene pajek malah saya diunggahake satemah paribasan nekak gulu. Durung rampung teka semono. Apa wae kang dadi panjangka tumrape para kawula ing handhok marang pintering nalar lan ugi luhuring budi pekerti marambah makaping-kaping tansah dialang-alangi dening para penggede negara Ngastina supaya ora ana wong pinter kejaba saka Kurawa, ora ana wong fasih kejaba mung pejabat Ngastina. Kawula nduk ajari dimen dadi kawula sing bodho, kawula sing goblok. Yen dadi kawula bodho lan goblok, pangurma ora bakal ana critane wani unjuk rasa mumpuk marang pamarentah negara Ngastina. Iki perkarane wong Ngastina pisan. Kowe wong njaba saka negara Ngastina. Paradene bar nang endi pisan. Paradene karo campur tangan tumrap lelakon iki. Kowe dudu wong Ngastina, saru binulu lamunta melu campur tangan. Terus kok iso panjenenganmu kandha lamunta aku dudu wong Ngastina, mongko aku iki yektine trah Ngastina. Mergo aku putrane Kanjeng Rama Arjuna. Malah palungguhan iki aku tak ganti takon. Yektine sing duwe hak wewenang kamurten negara Ngastina iki Pandhawa apa Kurawa? Yen pancen sing duwe hak kamurten negara Ngastina iki Pandhawa, kenapa sing dadi ratu kok Wadayudana? Yen pancen Ngastina iki hak wewenange para Kurawa, dasare apa wewatone sing kepriye aku pengen ngerti. Mripatku dereng boboku pisan iki pujangga kraton Ngastina manik sasmita kang dadi aran sing mbok arepake apa pengen teko lamun kowe bocah sing lupa karo sejarah kowe ngakandani negara Ngastina wiwit bubar tatanane rusak dadi aturane mergo nalika semono ya kuwi sang Kresna Bimbayana ya Prabu Abiyasa seweh keprabon banjur wisuda Prabu Pandu Dewalata dadi ratu kuwi klerune Resi Abiyasa mongko teka pramila putrane Resi Abiyasa ki ana telu sing pandharep ya kuwi sang Besmaraka ana loro Prabu Pandu manut paugeran kudune sing dadi ratu anggar ya pisan kasus iki kok wis dilaporne iku. Apa lamun tatanan wis dirusak wis dipadha ya jangan sing dadi balik dengan sejati kriminal. Tangan aku belakang. Yang pancen Resi Manisasmi kok duwe gagasan lan bahasa kaya ngono aku ora terima. Ada. Syaratnya wong dadi ratu ki opo?
Itu gelungannya. Santoso lair ratu orang kelong cacat anak apa? Simbah Destorata kayak cacat apa? Dento lamun kae kita kawita cara hina karo kancane namamen. Nah, kata. Ratu Koko Netra kala hina kira-kira entuk dadi ratu apa ora? Metu njaba gak rame. Ini berhasil pesan loh, Tang. Gomi, ini kan gomi. Loh, kenapa di badan nih? Oh, jalan mie harapan. Bisa ini mugi wonten kaya dibalik oleh liwat. Ning ndi? Mang. Nek mami lu sini kene. Mateni bisa geni. Yen bisa geni mudhar janokongan kon pendho liyane melu ngenes bisa entel. Dikat dipotong. Potong wis dina ya. Apa sendang kok? Apa itu gelungan lagi. Amet. Ah, nyantol. Amet pagah Amet tae si salahi. Amet jerem kembar lagi. Kita ada ikutan dedet. Selamat jalan dan hati-hati Mbak Niken Salindre. Ya bola budoyo ya. Ya bergetok bos, enak bergetoknya. Nah dibuka kan lo. Oh. Kurang mepet. Yo. Dis. Selamat jalan cantik. Adek nih kan weh. Dilenyar iki. Weh godine ketok iki. Weh ketok gede yo.